Waalaikumsalam. Para pirsawan, wayang iki wis jejeg. Crita arep diwiwiti. Urip iku kaya pagelaran, ana seneng, ana susah. Saiki metu siji toko sing lagi bingung karo urip iki. Lho dalam kok aku krasa uripku angel tenan yo. Koyak cita-cita kok rasane ora tekan-tekan. Kancaku wis padha maju, kok aku isine kene. Bimo, aja kesusu karo uripku. Urip iki ora lomba balapan, Le. Saben wong duwe dalane. Nanging aku coba tenanan dalam. Nanging asline menuju. Apa aku iki sing gagal? Gagal kuwi udah di pasar. Gagal kuwi kudu sing paling jujur. Sing penting kuwi gelem sinau ora kira. Jadi yen aku kesal oleh manuk sih ya. Oleh manuk itu ada kesing nyerah. Sing ora luwe kuwi mandek terus manuk ora gelem ngono yo. Berarti urip iki kudu sabar, trimo nanging tetep usaha. Nah, kuwi pinter. Trimo kudu pandang tanpa gerak. Nanging ngono karo ati lan tetep makarya. Matur nuwun dalam saiki atiku wis dadi luwih enteng. Aku siap nerusake lakon uripku maneh. Ono kuwi Le, elingo. Urip iki mung mampir ngombe. Dadi uripen becik lan bener. Cerita laku. Muga-muga dadi piwulang tumrap awake dhewe kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.